Kaya semua eling kematian sangat ngayu. Lasmi prima wis prinduk sangat yang dolong wong atuamu wis nyungkap wis ora ngene sing runtung berengan. Tetang harus tindai bopo sama sasono kala ibu. Sampun wonten rigoling dalem. Sumune sawetawis tumuli bopo selamat badhe minggah tundhaing BI. Pak Ni coba rambut dipasang Pak Ni dadi BI supaya anakmu yang kemudian bernyaman idealisme bisa toto-toto angin ora harjo. Ya Bune, dan tak pasangi aku tak munggah BI. Ya Pak Ne sing hati-hati. Iya Bune. Bapak Slamet Sastra sampun kanthi tundhaing BI. Ibu saking ngandhap tansah ngrawat-awati sinambi dedonga. Mugi-mugi wilujeng anggennya masang blebede. Tapi suling daging ladang wilujeng kaya asung papuji. Wilujeng anggennya mangun bali semuanya pendi temandan kali. Wilujeng anggennya mampu hati Bapak Slamet Sastra kala ibu Retno Widyadi. Sampun paripurna anggennya masang blebede. Tumuli Ibu Retno badhe ngaturaken tengkir